Ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah. Gungen doni swasana kang kenceng ngeregengke kahanan ben gayeng. Oke, ah. Yo, Ayo. Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, ya. Ninggal Katresnan Asta Prada. Thank you.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Duk, limbu, piye yung, eh? Ambekan sih ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya, ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Ma'ah. Margane mergo wis maringi malimbar kenikmatan katentreman wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Ma'ah. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Baginda Hasan kelawan Husain. Amin, amin ya rabbal alamin. Ah. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan, ya ta? Ya kuwi nyadranan. Wah, ya. Nyadranan. Heeh. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, heeh. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, mergo kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya to? Intine, intine ki padha ya kuwi apa? Unjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wo ngono. Heeh. Mergo wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujute kesehatan lahir batin. Yo, desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Heeh. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Wo ngono. Heeh. Iki syukur wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Wo ngono ya, Ma'ah. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing babatan kene. Heeh, mulaku kula nuwun, Nduk. Wo ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya, heeh. Danyange apa? Danyange sing donyang. Wo ngono. Oh, awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur mastrip kono, kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nenging awake dhewe ya patut bersyukur, awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya, Mak. Heeh, bersyukur wajib, Nduk. Ngacungi jempol marang warga masyarakat yang mapan ana ing babatan kene. Ngono. Masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin. Ya, tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Wo ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pageblok COVID-19 atau corona. Wah, ngono. Sitik mboko sitik, step by step, Dok. Ora masalah, ora masalah. Wah, ya. Iya, Ma'ah. Nanging ambako iki mengko ora sewengi, ambako awake dhewe uga lagi pertama kali ngambake dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias per warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa hebat wiwit sore mau. Wo ngono.
iki membuktikan ono membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang, ning uga pengamat wayang. Oh iya, iya ya Mak ya. Sanggite dicruti rungokke sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Duk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin Duk, amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakonco ketiban sampur gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono Mbah Marwan. Heeh. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok Nduk. Ngono ya Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane Banyumili. Suguhane Banyumili, suguhan metu. Halo? Ingkung, soto, ya. Banyumili Nduk, bareng aku ning Guri, bareng aku ning Jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Lah terus wis tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa, luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata, dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sengi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggaris bawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumergut gotong royonge. Wo ngono urunan ya ta perjo bareng ya ngelumpuk bareng. Oh iya iya ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne ndok no anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadran ana ing babatan kene muga-muga babatan kene dadiya ya dis dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah kartoto Turaharjo murah sandang kelawan pangan ado saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa iki bersih dis bersih dusun nyadranan kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme nek ku ngarani siji nasionalisme loro gotong royong kok iso biyung ngandhakake kaya ngono mergo apa mergo bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni ki bulane Bung Karno. Oh ngono dadi adanya bersih desa ki semangate semangat nasionalisme. Wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya Mak, iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Heeh, dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sik sing mares sing gumiyak. Kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi empat pilar? Wah iya. Pelok-pelok. Ya kuwi empat pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Bukone buka bonang. Oh ya. Oh ya anggitane almarhum maestro pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah ya. 4 miliar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Gelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang ku radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing Babatan. Dik Niken Salindri. Spot-e Mas. Mas Aryo, monggo wis. Ayo Niken Salindri. Yo. Dipegang dek Jack satu musiknya tari ular Jack satu Mas tak garap sepot ki jane ki janjian sik ngono lho Mas. Oh ngono lah ngopo nduk ngono ben ngerti mandeke ngono lho Mas. Oh ngene iki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Cange wilujeng dalu Dek Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng desa Babatan. Babatan. Kecamatan Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung otok nggih.
kowe Mas. Werung otok nggih. Betul, werung otok. Nggih, werung otok nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana? Suasanane tumplek blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame, alhamdulillah. Niki acara bersih dusun. Nggih. Dongakne apa dik niki? Dongakne mugi-mugi warga Mbabatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine, rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, gek ndang utang maneh. Iya. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Iya. Ya aja lho Mas, lek lali tagene akerot. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya to. Heeh. Sampeyan duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah iya. Ayo. Nggih. Babatan. Babatan. Babatan ki enek pantune. Lho lho. Oh nggih. Ning dusun babatan? Oh enek pantune. Piye-piye contone, piye contone? Tuku ketan. Heeh. Kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ning kene cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Pokoke ngono, pokoke. Aku yo ono pantun, aku yo ono pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama. Sing pertama. Tuku ketan. Tuku ketan? Tuku ketan kejegur sumur. Artinya? Warga Mbabatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Mbabatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Mbabatan. Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. Warga Mbabatan mugi-mugi ora, kuwi ora pantun. Bareng apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Waton. Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya. Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film ning TV kah? Lah iya iki lho Upin Ipin. Mau loro gedhe-gedhe. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh, nggih ngaturaken matur suwun, terima kasih. Ketua panitia. Ketua panitia. Anu asmane Pak Marwan, Mbah Marwan. Asmane Mbah Marwan. Nah, Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Asta Brata Media. Luar biasa. Donga dinongo nggih Bapak. Amin. Iki ngene Dik niken. Gandeng mau gak ana sambutane, ngono. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Monggo-monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkomenten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut dik niken. Tulung tok dak tong. Alhamdulillah.
Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalu. Kula sak tuwek kene dereng nate. Pripun-pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih, alhamdulillah niki kesempatan. Kesempatan yang baik. Nggih. Bareng magnite Mbak Niken delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Alhamdulillah. Ing mriki panjenengan. Oh, nggih, alhamdulillah Bapak matur suwun nggih, Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa walu, Mbak. 78, pitung dosa delapan. Pitung dosa delapan ya, Pak. Pitung dosa delapan kan 78 kan, Mas. Sama ini gak bisa bosa dulu. Oh, kulang ya? Sekedik-sekedik. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah. Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dumateng para sedaya masyarakat babatan ingkang sampun guyub rukun gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Pak. Urunan iki. Okay. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Mbah? Oh, mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Mbah. Niki pengantenan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Setuju, Mbah. Mbah niki kula janji, Mbah. Kula niki terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin. Okay. Saking banggane kula. Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Ah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Bon sakniki timbangane guyon. Nggih. Okay. Kula nyuwun sinom rujak jeruk. Oke. Okay. Sinom rujak jeruk. Okay. Ning dibawani. Okay. Dibawani. Dilanjutnya gitu. Dilanjut. Caping gunung. Caping gunung. Ning di dangdut. Oke, kalau kita lihat dilanjutin napa malih. Bon ngaten mawon mungkin dilanjut masyarakat mungkin puas. Alhamdulillah. Wah, jen bagus ngen jeneng. Wah, tasik nim. Lo nim. Nim ya apa? Menim ya apa? Nom. Nom. Mas. Itung puluh walu kok nim. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom maste disemir bareng ngono. Rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku padamu. Cintaku padamu. Hei. Kok iso ngelokor iki? Mbah Marwan kaya oleh jamu nih. Ya, alhamdulillah gak awet nom. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh. Udel medun isih. Lho, ya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen ae iku. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, ya. Membangun apa ketua panitiane kan jenengan iki. Luar biasa. Oh, nggih, luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom rujak jeruk. Dibawani lho, Mbak, siap. Ya dibawani. Siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen dek niki monggo sami ambilih napa sik sing dhisikne napa? Caping gunung riyen nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin si bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Heeh. Ayam. Nggih, matur nuwun Mbah Marwan. Nggih, sami-sami wadala. Weh, dek anak-anakku weh ya meri njaluk sawang ya. Oh, iya no. Bapak dalang. Pripun? Diimpet riyen nggih. Wis. Anak-anak. Ya. Angel mentok. Bapak, khusus ibu niki minta jauh-jauh. Wes. Pripun? Cium jauh.
Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale, Mbah, atur, Mbah. Ayo. Oh, sendale kae. Lho, mboten sepedalane, Pak? Dulu, oh, nggih, monggo. Kula treken apa pripun? Oh, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas, Pak. Nggih, alon, Pak, alon, Pak, alon, alon, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Heeh. Iya. Nah. Ya. Atas to, Mbah. Heeh. Nggih, kalem mawon, kalem malam nggih, kalem, kalem. Nggih, Pak Awas apa? Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangatnya Mbah Marwan sini, Gen. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Luar biasa. Aku buat tak selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Waja. Nyuwun gending setunggal podang kuning, dua lali janjine, tiga rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi. Bu iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah. Niki pun jenengan milih sing pundi salah satu mungkin tak ale tak kancani kau sinden Astabrata milih sing pundi apa aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan Mas. Wah iki apakah unek-uneknya lagune ki kesenenganku lagune jane. Aku ki pengen nyanyi Mas. Kepengin nganan-nganane ki aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi nuk no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis. Cokro kembang. Aja sing angel-angel aja. Lali cokro aku. Kembang. Lali lirik. Sampeyan buka lirike. Aja-aja lali aku. Bukane. Liane wae, liane wae. Liane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ya. Walah wis den hebat kok. Liane apa ya? Apa? Sing Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lor asmara apa-apa? Dewa Tresno ae. Heeh, oke, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau? Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho, wi. Mau usume. Liane kuwe. Usume perawan ya. Usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1-2 lebih, 1-2 apa piye? Apa? Piye piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dikit duet ki iso. Aja-aja, engko 1-2 ora apal aku. Oh iya, aja. Aku wong kuno. Dewa Tresno ae ya. Oke, oke, oke. Tanjake ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune di dibawakan. Tetep di iya anu dong ya. Harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Okay. Ngono nah, apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo maning guyu ya. Bergi 1-2 ya, Dek. Oh iya, pergi 1-2 ya. Oh 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh oke. Okay. Ah. Lek iso jopin-ipin iki Mas. Ora, ora.